Assalamualaikum cah. Bismillahirrahmanirrahim. Lalem. Sing do malam mingguan, sing jomblo iki mesti ra malam mingguan. Aku sing ra jomblo ya ora malam mingguan, dekem ning kamar. Enggak apa-apa cah. Jomblo itu tidak mengakhiri hidupmu. Paling mengakhiri hidupmu pelan-pelan. Landek nane koncoku BM tekon konco ning BM. Mbak, carane move on ki piye? Ngono cari. Berarti perain-perainku kan perain-perain tukang dilarani wong ya to. Perain-perain sing tukang digawe loro ati, dingge kalan, terus dipedhotne wong ngono. Dadine takon carane move on ning aku. Jane yo ora kaya ngono, tapi yo tahu carane move on. Sing pertama nek kanggoku sumbarono. Wel nek digawe loro ati wong sumbarono, kenekno. Titenono wae yo. Wis saiki gawe loro ati aku, sok mben aku mesti oleh ijol sing luwih teko kowe. Sumbarono ngono, mbuh wi masih awakmu rong roh sing terjadi sok mben iki kaya ngopo? Mbuh wi awakmu oleh sing luwih apik, opo lek ra ngono tambahan oleh sing luwih hajur. Oleh sing luwih jleput ya mbuh ya. Pokoke kan jarene lek wong terani ayahe omong sak omong pas kuwi gampang dikabulkan. Ya wis nek iso ngomong ae ngono. Tanono wae ngono lah. Lah lek aku sok ben kudu iso ngoleh sing luwih teko kowe. Ngono lah. Nek iso ya sing luwih sembarang, ya sing luwih apik. Muga-muga. Terus nek golek ijol ya to. Nek golek ijol ki sing aja grusak-grusu. Engko peh wis di nganu, wis di pedhotne, wis digawe loro ati, wis dipedhotne, dijarne, dicampakan, terus kowe grusak-grusu golek ijol. Wis salah. Nek golek ijol iku kudu luwih hati-hati malan. Nek iso yo didelok sik bocah kaya ngopo. Ngono. Rupane lho yo maksude sikape. Rupane yo penting. Engko tiwas wae roh mantanmu terus pacarmu luwih luwih rada ora piye ngono, luwih rada ora pantes terus kowe isin gak oleh ngono kuwi. Sing wong kan sing penting atine. Bener ati ra kena didelok tapi kan kowe sing ngrasakne ya to, Bro. Iyalah. Terus lek wis oleh, sekirane wis oleh apa wis wis mau pacari. Omong nang wong tuamu, omong nang wong tuane dhek langsung. Genahe lho ya, genah wae golek mau nggih tenanan apa mek gurune mau nggih Mau nggih tok-tok. Nggih tok-tok ora perlu seribet kuwi, syukur ngono. Nggih tenanan yo ngono. Omong lah ngene, Pak, Bu. Aku karo bocah kae. Cah kae lho ngono. Cah kae lho, Bu, ngono. Tekokne sajake omahe kono. Oleh apa ora parane? Lek wong Jawa, nek utuk ya mbuh. Ditekokne kabeh ditekokne. Kan mesti ditekoni bocah tunggale pira, keluargane piye, kan mesti ditekoni ngono to, wae karo wong tuamu. Omong lah, engko pacarmu yo kon ngono, kon langsung nekokne. Engko tiwas adoh-adoh wis mlaku wis jarene bocah saiki wis saling cinta, wis kadung cinta, mengatasnamakan cinta ya to, wis kadung cinta. Terus tibake ora oleh. Dadine yo diawali sing teko hal sing bener dhisik, engko selanjutnya insyaallah iso bener. Nek wae awale wae wis mok salah, wis awale wis salah, wis nang ngarepe wis salah. Wong tua apa restune wong tuweke ridhone Gusti Allah ya, ridhone wong tuwa ridhone Gusti Allah. Terus nek bakti ning wong tuamu, lek wong bakti ngene wong tuamu lek ngono kuwi pomo ora mau pikir masalah wedokan apa lanangan kuwi wis ora usah dipati pikir nemen. Sing dipikir nemene wong tuane dhewe. Sing ngopeni dhewe kecilik. Paling ora ya dadi anake aja picek-picek nemen lah. Apa aja mentingne awake dhewe, aja mentingne apa senenge awake dhewe. Yo mikir barang anu apa senenge wong tuwek piye ampre dhewe iso gawe seneng wong tuwek. Ngono lho.
engko lek wis ngono insyaallah wong tuwa iki panggandungane awakmu cah, panggandungane awakmu. Muga-muga oleh sandingan sing genah, oleh sandingan sing iso bahagiane awakmu. Sing plopro lah, sing ora mek nglarani tok. Kuwi mesti. Aku ape nangis ngomongne wong tuwa. Yo terus ojo golek pacar iki gawe magic, ojo gawe magic. Nek gak oleh yo wis lah nrimo wae. Mengko lek ora ndang oleh-oleh sananu ning dukun njaluk apa? Lek bocah saiki lek ngarani pengasihan. Enggak perlu. Pengasihan iki saka kelakuanmu dhewe. Pengasihan. Nek kowe apik ngene wong, kowe kasih berkasih sayang kowe. Piye yo lek jelasne iki. Nek kowe welas ngene wong, kowe yo mesti ning diae kowe genti diwelasi wong. Lek kowe ora tau welas ngene wong, sapa melasi awakmu? Hukum malam kuwi wisan. Kaya bapakku karo ibuku ya mesti menghina bapakku, menghina Dina, jarine bapakku elek, bapakku ora bagus, ora pinter golek dhuwit, jan lek ngelokne ngono cah. Sing aku mbiyen gelem karo bapakmu ki mergo di magic. Kowe ngerti lek nyauri piye? Tak sauri. Tai tak konone. Wong di magic kok dindoke sampe ambal ping pindho dadi anak iki lho. Ora teman. Ngono ibuku nggoyo kekalian lambemu lah iya ngono. Di magic sampai saiki sik kintil ki opo lah sik kintil. Bapakku lelek benah rumangsamu. Apa nek sing sabar kuwi bapakku tak konone lah ibuku. Jonglokne bapakku ibu tak konone lah. Apa temen ibuku ki mesti ngono, sok cantik. Padahal yo ayu wong e timbang aku. Eish, si palma. Nah, nek wis oleh sing genah wi. Wis oleh sing genah. Aja digawe main-main. Aja ngidulanan. Engko wis oleh sing genah. Terus sing rodok kinclong titik mek teko foto Facebook apa-apa ngono. Wis ngalih berpaling. Facebook kuwi cah Facebook. Deloken fotoku kabeh aplikasian kabeh. Paling enek sing ngasih mek siji loro. Foto aplikasian wong rupane tungkel kobonge iso gilap-gilap ngono kae rumangsamu. Rumangsamu rupaku kaya ora kaya tungkel kobong. Keneng foto ya gilap-gilap to. Aplikasine rumangsamu. Ya wis nekno. Sing urung move on aja gendeng-gendeng. Tang move on le. Aduh, stres. Dunia iki indah, wae aja mikir pacarmu, pikir wong tuamu dhisik lho, sing manut karo wong tuwek. Ya wis, kesuwen lek ku ndake. Ya wis, selamat malam minggu. Blo. Oh yo hatersku. Aku penduwe haters to jane. Duwe yo ben lah. Ndang bahagiane lho ben ora dadi haters uripe ya wis. Assalamualaikum.